Pegawaian bandara dalam tol rupa bongkar beton bekas gerbang tol Ciperna Utama Kian terus dikebut petugas Jasa Marga tol Palimanan Kanci Kabupaten Cirebon Selasa esok. Sebagian alat dimudunakan kanggo ngapangaken ning loro jalur apa iku arah Jakarta nuju Jawa atau sewalike ning kilometer 104 tol Palikanci. Sejene ning kilometer 104 beberes dalan uga dilakukan ning kilometer 189 arah Jakarta marki gerbang tol Palimanan. Ning kilometer kian, benari dalan rupang ganti lapisan aspal lawas karo aspal anyar. Pola pegawaian scraping mau terus digenjot kanggo kenyamanan mudik mengko. Petugas Jasa Marga Tol Palimanan Kanci mesti akan kabar rangkaian kegiatan benari dalan tol kian ditargetakan peragat ning hamin 10 Maret kirayaan. Ning waktu kang ditentuakan mau, kabar dalan kang sekian dibeneri bakal siap dianggo kanggo wong mudik. Bleh cuma benari, petugas Jasa Marga uga nyebar sebagian tim tambal sulam lapisan aspal kang rusak lan bolong. Diharapkan ning benari dalan kian para wong mudik mongko bisa nyaman nganggo tol lan minimalisir anai kecelakaan waktu mudik. Wahyu Wibisana, RCTV, Cirebon.